Wah, goyangane salat maringane nemen. Dagelan jagong. Nyambut gawe ki anger dasare seneng pengine cepet Mbak Dik. Nggih, nggih, pokoke anger seneng ya cepet banget. Ora kerasa pun jam 3 nggih. Niki lakone Sidawa mulane cekapi semanten mawon. Wonten selalu putih kula kali Mas Marwoto kali Pak Marwoto kula nyuwun ngapunten. Nggih, kula nggih mbok menawa wonten lepatipun biasane wong tuwa ki sok sasar susur. Anggenipun matur kirang peranane. Ayo minang sasar susur. Ayo basur. Nyuwun pangapunten. Tapi sami panun. Kula nggih nyuwun pangapunten mbokan lepate. Nggih. Kupat disiram santen. Enak berarti ya. Bareng. Nggih. Pinanggih malih sane wekdal sane papa. Amin, moga-moga jodoh saged pinanggih malih Pak. Amin, amin, amin. Pak Gede kula tak anu sekedam mriki Pak Gede. Napa? Nggih mriki sekedam mangke nek lagu terakhir Pak Gede mriki sekedam. Aku ngerti ya. Boten. Kerise arep dijalan lo keris. Boten. Ngeso tak golane dhewek. Boten mriki sekedap to. Sekedap to mriki. Ya, ini kanggo nutup gara-gara sing nom-nom sing kon padha ngadeg lagune kereta malam mawon. Kereta malam yuk. Nutup gara-gara nggih. Mega. Ye. Dibayar apa diwena kae, wena. Matur nuwun Bang De. Aku telah tiba di
duduk kembali. Pak Semarwoto, kula ngaturaken matur nuwun sampun dipun paringi tondo asih wujud keris. Jenengan ki tak kandhani majelis. Bayar. Tak kirimi kuwi wis cuwil. Napa? Wis cuwil sesuk tak kirimi. Mboten napa-napa, Mbun. Oh ya wis nek istrimu muga-muga dadi kancamu. Tinggu meniti karir. Amin. Matur nuwun. Kula nyuwun kontake Pak D nggih. Oh nggih. Wonten niku sinden Buyung Tarti mawon di. Oh nggih. Kontake Pak D. Kontake ciplek ora dijaluk. Hah? Kontake cilik. Oh nggih. Sepetil. Nyuwun kontak WA-ne nggih Pak D nggih. Nggih, matur nuwun Pak D. Nggih. Areng kantong balung jagung jenggel pinunggel semenek. Ngayo balik maring pagelaran yang arep munggah maring kasatrian juri mati anarem bukaran harapan kudara ngayo kang ayo kang Mariku dene prayitna es munira wus ambali Gondayani oh kilar-kilar tengah ing latar mulaton lintang bimo suci ana daru nipuan siwangi ana diwahan
wangen jaga. Ngaturaken sugeng kula kapur dhumateng panjenengan Dara Bima Sena bareng kakangku wis ndatompa agawe suka terus mring nola ora lewat sakundule padha-padha marang kakangku kula tampi kula bendi dadosaken simat Dara Ayu Arimbi ngaturaken sugeng kula Din Kakang Semar wis ndatompa sakundule padha-padha Kakang Semar kula tampi kula bendi dadosaken simat Din Gula ngi ngaturaken sungkem gula Dara Wargu Dara Dara Ayu Arimbi Bawur wis ndatompa pangestu tampanana bawur Ya bawur wis ndatompa pangestu tampanana ya war Gula nami kula pundi dadosaken jimat Gula ngi ngaturaken sungkem gula Dara Wargu Dara Dara Ayu Arimbi Kula ngi ngaturaken sembah sungkem gula Dara Wargu Dara Dara Ayu Arimbi Garing lawan si Metro wis ndatompa pangestu tampanana garing Metro. Garing Metro wis ndatompa pangestu tampanana garing Metro. Kula tampi dadosaken simat. Kula pundi dadosaken simat, Din. Sesampunipun bagi binagi waraswiri swilut jenglir ing sambikala kula nyadhep dawuh. Wonten wigatos kados pundi lho kok semunipun wonten wigatos kula kapri minggah wonten ing kasatriyan Jodi Mati, Din. Para kakangku dawa pengen dika saiki ne Pandhawa nembe utusan kelawan Siwisang gene anak Janaka sing wigatine bakal nggugat ngasina kira-kira bakal kasil ora marang kakangku perkarane ora ana dalan liya sing bisa merantasi gawe kejaba mung Wisang gene jalar Wisang gene iki dewa penutup niku leres menawi Dara Wisanggeni niku dewa penutup mugi-mugi kemawon saged kasil saged kasembadan ning kedah eling ngeten lelakon niku dadi kaca Benggala lelakon niku dadi kaca kacaning para Pandhawa sampun mapinten-pinten lamban menawi Pandhawa niku bakal gugat ngastina kok mesti kura niku gondeli Kurawa mesti bakal kukui bumi ngastina perkarane sing dingane kula niku ra kedung-kedunge angkara murka kedung-kedunge jahil metakil. Mugi-mugi kemawon Dara Wisanggeni saged kasembadan Din. Lah nun sewun Dara Wargu Dara kepanulan sematur. Aramane nyong anarep kok wigati karo Dara Wargu Dara. Anu apa bawur sedera mak. Arep kok wigati banget mak. Dara Dara Ayu Arimbi semelatur lo nopo bawor lo nopo bawor kibun sah al ngomong apa jane bawor lo kemalaku dadi ora karu-karuan rasane Anwar ngomong apa jane kang bawor al ngomong apa kang ngondingin nyong tak kena tau kara supaya jangan ditumpang suh lenyong ngarep awe kabar kalau Dara Wargu Dara niki kaya niki darane ngrasane dumateng Dara Wisanggeni kapara saestu seksine gula ajeng gugat nang negara Ngastina nyatane teng Ngastina niku seniki wonten pendhita enggal saking pertapan Parang Rukmit jenenge Begawan Manikmaninten dadi srayaning Gurawa
barang darwin sanggene jenggugat ngasina dheweke awal ringesing cita dadi peperangan. Lah keceritan darane kurang kaprainane darane antara jandara karo kaca. Tandingan begawan manik-manintan didoni dadi reca utawa waktu. Dadi kula kapri sowan mriki namung nganturi pisan dumateng panjenengan. Gersamangke kahanan dalam tarzan dari gerukan saniku dadiran sadaran Mas Pogung Micil Sangkang Arimbangan Ning Gusti Gelung Rindu Sasakarnya Sumawur Gambir Melati Sumawur Gambir Melati Kocap kacinto nalikor semono jegle koyun tugu sino karton ora ubah nora ngalisi salino dan rubah redin wil gudoro ono kabarien tondor jengger koco didoni kawan begawan manik manin tendan direco otowatu sanalikom babar sasukan ingkar sok mentak maniku ngamon ngamuk potri bumi ngatir Kenyang potra penonton jogelan jaga bahasa tadi rasa kandang ma Kakak semar, kakak semar, kakak semar, kakak semar, kakak semar, kakak semar, kakak semar,
Punten. Sare derayu, sare langsung lumit. Iki malam Punten kanten-kanten pun bilarak lenggak langsung lumit. Aja turu sore kaki ana dewa langlan jagat nyangkinge pokor kencanane isine lan donga tetulan yo iku bagian nipun wong meleka sabar narimo kepiye Kakang Semar, kepiye Kakang Semar, lo mangke rumin mangke sare turu ayu sare mangke sabar ola pinggar sokula trinyiram dumateng tentaning kesabaran ampun kesasa mangke bawur iya mak. Langgar pancen sikin dulu, ondol jun dulu kalau kocok jadi waktu sing nunggu di sampah. Ndara nasen yang karo ndara sedang gini. Lihat dulu wisang gini yang dimunggah, maring petung liu ngomong ngarep menegas karo dewa menang. Daluk pituduh anane lakon sing kaya kie. Lihat iki dit. Sambun wotan pepuntun ing rebuk menikon dulu wisang gini minggah wotan ing petung liu. Ikulo pitados mangke mesti bakal kasilan kasembatan. Soyor-soyor sama kira gani pun dulu norjo kali dulu kira kocori tak sok kalian. Indor antasin kali seneng gini. Lanjut ke piye Kakang Semar. Pon penjingan kendel kemawon ingkang sareh ponten ingkang satrian judi mati. Kulo bakal nututin dulu Bima Seno. Buten burungan iki mesti ngamuk ponten ing bumi ngasino. Ngerekoyang anas hati-hati Kakang Semar. Hati-hati Kakang Semar. Nai ono menuku dan jod pamit jen akan semari sang maweng gandrung saparang kang katulung wakir moyat mayet saking tias baliwur
lumari sang gandrung. Dong ari sumitra tanoyo paraning reh kabeh sining wana maring sun. Panenggak ing Pandhawa Raden Bima Sinaya Sang Gajah Sena tepi krungu kabar yen to Gatotkaca dadi reca nglawan Antarja ora gawe Sang Bima Sinaya sigra jumangkah sigra cancut Taliwanda cancut ujare wong cincin Taliwanda cawat ngencengi tali bandane cak Bantala kaping tiga nyangklek godha kirut sakala mobat mabit ngamuk nyang negara Ngastina Lekasmala. Lanang dari watu lawan Antaraja Kurawa di Siti Gajul dasi Anwara Kudara ora pisan ora pindho Bambang metan miso mirat
Yan Suryo Arsa micil mongop mongop ning pun saking ngukir maratanda din wis bangun encil maratanda din wis bangun iki lun Mas Padang iki kaya Wisanggeni si munggah kana madyaning petung liyung winantos saka Basuki Wisanggeni. Kaki diwenang ento berkah pandungane kaki diwenang lek aku teko mrene ora ana nalangan. Aku ngaturake sembah sungkem kok katur kelan kaki diwenang. Ya wis tak tampa gawe suka terus mring nola. Ora liwat puji-puji astudine ulun wetan menawa Wisanggeni manut. Tak tompo, tak regem tangan kuloro, tak pun diunamat janing bun-bunan. Rogel dadi joyo aji kelawan kami jayan. Lunggu si kepenak wisang genik manut. Sora kurang kepenak suwiji apa kaki diwenang. Kenotarani kita gunung boyu tau janur gunung kadingarin lekuk ndamara sasi. Ora tau tani wisang genik menggakau nomat janing petung liung sajain gondol wikati. Langgar pancin koyong ano baban no kelawan toto lahir ano po jati Wisanggeni. Aku arang matur kaki. Samara pamuring asukma sinuk maya winakyo ingga sepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana alen saking riyep layat sing sepisan aku teka mrene mung bakal njaluk ngerti janiki Baruta Yudha Jaya Binangun bakale dadi apa ora. Baruta Yudha Jaya Binangun bakale bali apa ora ngasino ki bakale kelakon bali ana madyaning wong tuaku para Pandhawa apa ora. Kenang apa lho kok saben-saben negarane dijaluk kok mesti Kurawa ki gondeli. Contone dina saiki aku minangka dadi dutane para Pandhawa bakal nggugat ing Ngastina. Lho kok malah Kurawa ki gondeli. Bukti kelawan kasunyatan Ngastina ki ana pendhita anyaran jenengane Begawan Manikmaninten kasekteni ngumpuli aku li rumah manik. Malah saya-saya sing dadi korban ki Kakang Antarja kelawan Garkang Gergoso didoni dadi watu. Mula sing kaya ngono kaki, aku gegancengan teko mrene mung bakal njaluk pituduh. Aku iki kudu kepiye? Wis kene-kene maju tak kandhane wis sanggeni. Kene maju.
Enjing epital komoro saking ajroning negeri konging kang pola kusma ambra busana nira lere surya medalira saking celaniti Alhamdulillah jingga wikinam sekaring bono langgen wisanggeni dawoh iki ngini takkan dani wisanggeni Baroto yudho joyo binangun ki bakali dadi perkaranan me opo Baroto yudho ki perang dunia sing ora kena dikerenah kanti opo bayi perang ingkang kinerja dadi sawat om balam biling jagat nyoto-nyoto Baroto yudho ki perangi jiwa suro lan asuro genasi ngelakoni ki pendu kelawan Kurawa. Dadi ulun mani tetep ake Bali ini negara ngasino marang tangani wong pendogi kudu dikerenah Baroto yudho. Perkara ini apa? Baroto yudho ki orang memiliki Baroto yudho ki orang nanging ilanging dur angkara murka angkara murkane Kurawa kudu paripurna ya besok ngedeni tumampak ing perang suci Baroto yudho jaya binangun misanggeni lakang mongko yinto saikini jeneng kita misanggeni bakal nggugat ngastino akeh kelakone timbang orane. Langger ngati saikini ngastino kejaluk lawan jeneng kita Baroto yudho ki murung jenengan iki mengko malah ngowah-wahi marang kodrat mula ngger kena tak ilingake wisanggeni aja wani-wani bacut bakal nggugat ngastina aja dibacut le jeneng kita bakal nggugat ngastina iki mengko bakal ngowah-wahi marang kahanan ongger kaya ngono aki iki kedunung luput kaki ora luput wisanggeni mung kurang pratitis ngali ngono yen to wisanggeni iki dhewe penutup dhewe pamungkas kasaktene jeneng kita ki mah gilo-gilo ora ana satriya sing bisa mapake kasaktene jeneng kita kejaba mung dewa. Oh ya wis. Ngger pancen kahanan kudu kaya mangkono saiki aku janji aku ora ora mbacet nggugat ngasina. Baroto yudha tetep kudu dadi. Aku manut. Ning aku rada ganjel satara. Lah nyuruh perkarane apa? Bab perkara Kakang Antarjo Kakang Ngrewaca. Sing saikine dadi reca utawa watu mulane aku njaluk tolong kelawan kaki dewa menang kepiye carane aku bisa nambani sedulurku sakloron terus bisa mirangake kelawan begawan manik maninten yo nggara pancen kaya mangkono tak ijabahi tak lilani sing bisa nentremake marang kahanan yung mung pusakane ulun kang aran mustika kudu inten misakini Patine Satrio Utama turun mati semani mayang nguyungan iki jeringani pusaka musiko Godwinten lamun ta jeneng kita saiki sendhuwe pusaka Godwinten bisa kanggo ngusadani Antarjo kelawan Gregoco saya-saya gawe wirang kelawan begawan manik maninten ya mung welinge ulun wisanggeni ya kepiye sapa iki mengko jeneng kita wis nguningani sapa sejatine begawan manik maninten ora kena nesu saya-saya mateni ulun orang lilanti kabeh mau mung sanepane wong urip mula sing kaya ngono gawanan sawetara wektu kanggo nentremno marang kahanan
Oh ya wis, gregoyo ngono aku manut ingkang baku sedulur-sedulurku bisa pulih marang asal mulane. Wis mangkat njaluk pamit nyaki. Aku bejoku mayangan wis diweling lawan kaki diwenang aku supaya nentremake marang kahanan bumi Ngasina mung pomo dipomo ora kena gugat Ngasina wis ora dadi apa gercarane kaya mangkene aku bakal ketemu lawan Kakang Antasena Kakang Srenggini tak tambanane Kakang Antarjo lawan Kakang Dewa. Lo ngandarap surum suruh lo gua dikini dulu ngaton geledang-geledang balik marang manggunan iki.
Laka mongkok wajibane pun kakang lawan si adiki ngerosa marang kahanane kakang om terju lawan kakang rukucu sing dadi reco. Nodi gila resanget. Lu semelang ingati bonganti mengkok begawan manik manin tengking nguningani. Iyento ragane kakang om terju kakang rukucu sing nunggoni aku, aku melu didoni. Mula ngeresarane kaya manggini wis gari titer ono. Nganti surup suryo wis anggini rabali marimene. Keposo tak tututi munggah marang petung liu. Ora perlu kakak atas yang mana. Ora perlu. Lu malah kaya dikit nih kan. Langing diri mangu mangunggung kan ban lele no tanah bokanun kakak kata sena ora perlu aku disusul munggah kena madani petung lio aku istemokok pakong dan iki lo iyo adik ini saiki kepi ayo tanggung jawabmu kepi baper korokahan ini kakak ngontor suklawan kakak ngerwocok besok rasa dadak semelang. Aku wis nampa dawuh saka kaki dewa weneng, pari kudu aku sing arep nulungi. Mung pawelinge kaki dewa weneng aku ora kena mbacut nggugat ngasina. Lho sebab iki mengko bakal ngowahi marang kahanan. Perkarane Barata Yudha aja binangun iki kudu dadi. Ger saiki ne dijaluk kelawan aku kok kasembaten iki Barata Yudha iki wurung, iki ora kena. Waduh. Ya wis ngger kaya ngono manut kelawan pangandikane kaki dewa weneng. Ingkang baku kakang ontor juga kakang ngergonco tambani. Wis mundur, tak tambani kanthi sono pusakane kaki dewa weneng mustika godho inten. Mustika godho inten. Ya. Kakang ngantar jo kakang ngergoco tangi lep uru dadi waktu. Kakang Antarjo. Iya. Dimas wis sakene kakang ngrotok. Sigro apa kang tumingal prang sampun samya medali oh lerata atit wila tinggut oh wis eling purwa dusina kakang Antarjo kelamane kakang Ngrekoso. Wis Dimas wis anggene pun kakang wis eling. Yo Dimas wis anggene pun kakang wis eling bagus. Lah gercarane kaya mangkene saiki kakang Antarjo kakang Ngrekoso kakang Antasena kakang Srenggini melu aku ning mburi. Aku tak maju tak goletane begawan manik-manik teng dina saiki. Yeah.
bumi gunjang ganjing langit kelap ngaton lerekin sang ingali sang mawe gandrung iya jagat yudhya batara jagat pangis tungkara berumangkara dawuh pangandika kanjeng Rama wis manggun lumajeng tapel atas negara Ngastina durung ana katon gledang-gledang siwi sanggeni. Lah kang mongko sing tak ententen iki wis sanggeni nganti wis sanggeni teko mrene tugel gulune. Lara sanget. Dulu. Mula gaki waspadano lho kok malah kae wis sanggeni kae. Kayak misang gini dikantini kelaman dulur-dulure Brumangkara. Gila res. Mulanya gue dikantini kelaman kelan toko rampung ini misang gini. Tinggal caranya gue yang mangkono kudu saat tanggap ing sasmito. Ampun dilo-dilo titir mbah. Men orang ngantuk. Ayo mangkat dina saiki kate ini kena sanggen. Sing tupok menawar megolir membo bahadoro kusuma kang mangambara rum weduk weduk watadita sejenak ku lagi ngupat diri sangone cempulek ketemu kelawan bocah ireng gede uro ora pangling mau ngarep ketemu saiki ketemu meneh. Kado kocok gue. Orang tipe kali-kali gue buru manggoro. Iya, asal keporo nyoto. Saluk mati ini bisa gini, rewel. We'll be right back.
kocap kacari itu nalika semono kalam toko kelawan Brumanggara tanding kelawan Gadokoco dina dukumbo nalika semono badar asining wujud Brumanggara dadi Petara Brama kalam toko dadi Sang Hyang Batara Kala. Narto! Wah! Marang Argo Dahono wah wah bali marang Nuswa Kambono wah wis par ngomong apa kabeh anak-anakmu wis pulih marang asal mulane mustika godo inten adem ya. Aduh, Allah. Jagong. Belum, tuh. Aku bombong banget. Aku bombong banget mas mas. Aku bombong banget. Aku bombong banget. Kowe arek gawe tatanan dhewek kerep dirusak dhewek Bathara Guru. Aku jane wis batin nganggo jeneng Begawan Manik Maninten. Ojo-ojo ki Manik Moyo, ojo-ojo ki Bathara Guru, temenan gue. Karma piye, nyun pangapunten Kakang Semar. Lek ulun mimbo-mimbo dados Begawan Manik Maninten. Brama dados Brumangkala, Kalantaka dados Bathara Kala. Perkara napa? Kahyangan kasumuk dayanipun Wisanggeni bakal nggugat Ngastina. Mongko Wisanggeni menawi nggugat Ngastina akeh kelakone timbang orane. Gerengandi kasembatan wisang gini gugat ngasino baru tuyudu meniko bakali wuru jagat sing orang ngaparengaken lakang mongko setunggal setunggaling maregi kasakta ingkang sakit mapaki wisang gini gina mengulun ulun sifat dermo ngelengakan dumatang wisang gini bener sopo makora diweling lawan doro wisang gini jalan doro wisang gini senompo dawek lawan dewa menang tampung itu menan gue. Gara-gara yang ngono, aku benerake kelawan kowe sing tak jaluk mesuk Bharatayudha Pandhawa ki menang. Nun inggih kulun janji bindang Bharatayudha bakal Pandhawa menang syukur. Bali marang kahyangan. Jungkring Saloka Bathara Guru. Nun inggih. Dara warku dara nika saperangan barisan boten trima. Pun kepiye carane kok Kurawa sing anyar-anyar kepruke dadane kok. Terus asono, wo lala trembelane pripun, Mbah? Karto meremo Dewo, trimbalan tan murung mah kala-kala wong Pandhawa akal-akalane wong Pandhawa nganti dadak masange gamelan barang nganti rame-rame orang urung ngomong Pandhawa rampunge para Pandhawa kancenge rampungane ya
wayang anyar ora metu lagi ngapa doa oleh dino. Halo mampu, halo mampu. Wong ireng de dhuwur ora pangling ora kudoro kakang terus sasana areng apa jaluk patimu rek-rek das aduh Seno sampun din, Suryo sampun gumliwan. Mancine mus maripurna. Kanthi lampah ingkang kados mengaten sing apik dinggo sing alaja dinggo selamat sing nanggap selamat sing ditanggap selamat bakul sak penontone sak rombongane Allahumma amin. Wasikun manapsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.